Merasa beda kesawang katon kaya beteta kue kang diaran di mateng karbitan matenge kenang obat-obat rubah pada merasa beda manismu kurang nyata kue kang diaran di mateng dipaksa bisa konangan beda dirasa mateng karbitan mateng tiruan mateng karbitan camplang jare rerasan pada baik karo mateng besusu iku arane matenge palsu kabeh bae aja keliru kang asli masih bisa diluru saenak-enakan di mateng kang palsu gawe beli puas gawe kaku merasa beda kesawang katon kaya beteta kue kang diarani mateng karbitan matenge kenang obat-obat rupa pada merasa beda manismu kurang nyata kue kang diarani mateng dipaksa bisa konangan beda dirasa mateng karbitan mateng tiruan mateng karbitan camplang jare rerasan pada baik karo mateng kesusu iku arane matenge palsu kabeh bae aja keliru kang asli masih bisa diluru saenak-enakan di mateng kang palsu gawe beli puas gawe kaku mateng karbitan mateng tiruan mateng karbitan camplang jare rerasan pada baik karo mateng kesusu iku arane matenge palsu
dadi loro. Saenak-enakan mati kang palsu.